agar pandamun caratinon surem sorot tetan padang kasara lan pajaring Pinon neraka konang sorem sorote lan padang kasar kasar lan pajaring para naming kono Wadrang para yagung Iwan sembah kiring bulun kaporogo resang Moro dengarat yang sahananing kagegalan sihir kasih Cehing kelahan kanang manut wong
Winjeng nayakaning ratu teng ratu utama manggu manugrahing lensis sukata Anjreng kang wis Bathara Pati yuping samirana mri Sakara Gato Kongas Kanda Awe hararas naning Drijiro jagat wasisaning Bathara Warya jagat Koko Prabu Baladewa ngaturaken pasekan punaka Mirawendika Koko Prabu kowe lak kalah Inggih Yayi Yayi kadanging pun Kakang ingkang kula tresnani donya marang dalahan Yayi Prabu Duryudana
Dateng Kadakatedha kalingga murda Seh Panakrami Paduka ingkang urmentah marang pun Kakang ing Mandura gawe bombong tias ing nala bungah tias ing manah boten langkung puja pangestawanipun Kakang kunjuk ana ngarsaning Yayi Prabu Jaka Pitana. Inggih Koko Prabu sanget anggen kula nampi suka parwata ing manah. Apa Pandhita Durna kasekacaken Paduka Lenggah? Mana kembal manyar-manyar beringkate butuh dimajuk lho. Hawala. Cilamana cilemantana tanggung ibadah rina wengi limang wanci ora kering. Nggih nggih Prabu Jayudana. Mboten kirang prayogi anggenipun ingkang Bapak ing sekali mengapi antara sowan. Matur nuwun. Syukur payu bagya sekedhi jumurung. Kakang Narwati kawungga kepareng pinarak ingkang prayogi langkung rumiyi. Yayi Duryudana sampun boten kirang sekeca setunggal menapa wah penak sanget wonten mariki pasugatan ingkang dipun suguhaken niku sampun boten kirang-kirang papan panggenan menika ngantos turah-turah kang mangka donatur kemawon ngantos di luar ekspektasi dados wonten ing ari palenggahan sak mangke raos bombong manah kula Yayi Duryudana. Mboten naming Gusti Allah bakal maringi keselamatan, karahmatan kalawan kaberkahan. Mungguwa Yayi Prabu Duryudana sakadang kula Kurawa Yayi. Inggih, Kakang Narwati ngawungga ngaturaken panuwun Bapak Pindhan. Dene kalanggan punika kula nyuwun rawuhipun sedaya paran para ing Astina. Wonten bab ingkang wigati inggih menika kula kasaya dening Kadang kula Nalendring Tunggul Malaya ing samangke badhe dipun sagendana rukun karana wonten sedya ingkang badhe katindakaken dene sedya kala wonten wonten sanes inggih namung badhe kempur negari Iranya Bumi. Mula saking menika kula nyuwun pangandikanipun Kakang Prabu Baladewa miwah Kakang Narwati ngawungga kados pundi langkung-langkung dhateng Paduka Kakang Narwati ngawungga gandeng Paduka menika Senopati Ngastina. Kakang Narwati ngawungga. Nggih. Nuwun sewu Yayi Duryudana. Nggih. Panci leres menapa ingkang dipun ngendikaaken dene kula menika ingkang ibarat enten dayoh kalian tamu. Kula menika sing duwe omah mboten beda kalian Yayi Duryudana ananging Yayi Duryudana. Nggih, tos pundi? Wonten pilenggahan sakmenika wonten Koko Prabu Baladewa. Menawi kula ingkang badhe nyumela atur langkung rumiyin menapa kula mboten nyaru? Menapa kula mboten? Yai Karna. Nggih. Monggo rehne pasewakan rikelanggan samangku kuwi kasta dening Yayi Prabu Duryudana sing didangu kuwi panjenengan sing didangu kuwi kowe sing dijaluki gagasan ki kowe lha kok kon jawab aku lah sing dijaluki dhuwit ki kowe kok malah njaluk aku ki piye ngono kok ngaku ketua nggih Pak Prabu kula menika apal kalian adat saben panjenengan nek pun panjenengan ngoyo ngeten niku le ngendika rasa ati kula kok rada ora penak kaya arep mojokke karo wong siji. Ya ora apa-apa. Tak dadani tak tekati Pak Prabu. Nggih, pun. Menawi kula ingkang badhe dipun suwuni atur lumiyin bab perkara Iranya Bumi. Bloko Suta kemawon, blakan terus terang kemawon. Koko Prabu Baladewa tuwin Yayi Prabu Duryudana. Wontenipun ancas Yayi Prabu Duryudana ingkang badhe mbela utawinipun ngombyongi marang negari Tunggul Malaya njajah marang negara Iranya Bumi. Nun sewu kanthi sanget agunging pangapunten langkung rumiyin. Kula menika mboten trep Yayi Prabu Duryudana saestu. Panggih rumiyin mboten kados pundi? Lah
Neng menapa kok dadak Yayi Prabu Duryudana menika ngoyo-ngoyo ngersaken biyantu kalian Tunggul Malaya. Nek mboten wonten mensrea, ido ngerti bahasa mensrea apa ora? Nek ora ana niatan jahat ning burine, golek marang bathi dhewe, golek marang keuntungan pribadi, kula kinten kok nggih. Mboten mungkin menika badhe dipun terasaken gegempuran kalian Tunggul Malaya nyerang marang Iranya Bumi. Nuwun sewu Kakang Rati. Sedaya ditagisang wonten jagat menika tartamtu kepengin dhateng kamukten Mbah Kamulyan. Mila kula badhe manunggal kan Tunggul Malaya gempur Iranya Bumi. Karoning badhe kula angkat mboten wonten sanes negari Ngastina menika saya Ndrbala, saya sugih, saya ngrembaka jajane. Niki kula taksih dipun paringi wedal matur napa mboten? Nggih, sajane mekaten kula namung nyuwun dawuhipun krana panjenengan menika senopati kula. Nggih, nek kula dipun keparengaken matur mangkeri. Yai Baladewa, Koko Prabu Baladewa niku ampun kaya wong lagi bingung dituakne ning mengko-mengkone arep ngakei pegawean abot marang Singano. Sik, kula tak matur. Yai Duryudana. Kados pundi? Wonten tetembungan saking para sepuh ingkang kula tansah gandhuli siang pantaran rati nggih menika golek bathi utawane golek keuntungan menika nggih sawang sinawang. Sinten ingkang badhe dipun jaluki bathi, sinten sing arep diarah keuntungane. Yo, nek pancen negara Iranya Bumi menika negara ingkang ageng jembar jajahane. Bondo dunyane ora ngungkuli negara Ngastina kok sampeyan niku ndadak kepengin jajah melu ngukupi melu njarah marang apa ingkang dipun duweni dening negara Iranya Bumi. Yo, nek sing arep digolek keuntungane wong-wong sugih kaya to Pak Widodo ngono kae. Digolek keuntungane ben nanggap wayang niku sampun trep. Ning nek arep digolek keuntungane contone para dalang-dalang niki sing pentase mawon sak sasi niku kaping kalih kaping 3 niku nek digolek keuntungane nggon ngendine. Kula mboten golek bab niku. Ingkang baken kula menika kepengin Iranya Bumi niku dados kukupanipun Ngastina. Koko Prabu Baladewa ya pun dawuh kados pundi Koko Prabu? Paman Dura lenggah rumiyin. Rumangsaku kene iki polah mergo nggon sing tak lungguhi teles e ora. Wis to Kakang Durna linggo sing kepenak kuwi pacitane kuwi didahar dhisik. Kok bekasane tekan ngendi ndi? Anggerna Prabu Karna Basusena ki lek ngrembug tekan dalang barang ki ngrembug Iranya Bumi. Ngono. Lah menika Lah jek elek banget lek golek pasaran pengen ditanggap Rama Widodok kowe ya. Rumangsane. Rama Widodok ki wis manati lek ora aku ora gelem. Apa milih santen paribasane lek mumayang api kaya apa sing ditangkap tetep aku rupamu ora. Ketuane Yuja mawon niku pun promosi sore lho kok Banyumas Rento ki piye sampean. Kemasane sing mondel-ndel apamu? Wah, bojomu loro apa piye? Dadi nek sampean niku ajeng ngarah untung, ngarah bathi karo wong sing patut diarah bathine, monggo kula derekaken Yayi Duryudana. Lho, ana tetembungan ngono ya ngono ning aja ngono lho. Iki panjenengane Anggerna Prabu Duryudana iki nganti marang panjenenganmu, anak Kakang Durna. kok sing seneng cangkemmu meneng sik. Rumangsane lara-lara atiku rumangsane. Lah pripun? Kersane sampean pripun? Iki panjenengane Anggerna Prabu Karna Basusena ki ke bawah perintah. Nadyan to sampean ki ratu-ratu cilik. Dadi jajane negara Ngastina. Negara Ngastina negara adikuwasa. Diperintah karo juragane, diperintah karo negara adikuwasa. Ora gelem teman gawe. Kuwi ratu model apa? Rumangsane. Pewe asalmu saka Korea apa piye? Tiang gesang wonten ing alam donya niku nggadahi gandolane urip utawane prinsip praman. Gandolan-gandolan apa? Leres pancen kula niku kabawah pamrentahanipun Yayi Prabu Duryudana. Sapa ora nyadari? Ya tak sadari, pancen tak akoni. Tak sadari tak akoni.
Ning nek aku kon nglakoni nista menyak karo wong sing lagi mengkis-mengkis gawe loro gawe susah tambah susah ngatine wong-wong negara Iranyo bumi kok kaya ora tekan ati Paman Pendhita Durna. Wong urip ana ngalam donya ki ora ana sing jarak rekoso. Jarak mukti wibawa apa-apa ana cirah turah bondo turah apa-apa. Apa kowe ora ngerti yen negara Iranyo bumi ki bumine ngasilke lenga sing luar biasa. Ngerti ora? Sing dadake iso kamulyane wong sak jagat raya. Kakang. Wong negara Iran sing Indonesia kamu meneng sik. Aku tak omong mangkel atiku. Wis mangkat kudanan ning kene arep mangan wis kentekan sego. Ganggu gawe. Rumangsane apa? Lah kaya ngene iku kan. Wis. Oh, tolong sampun. Oh, tolong sampun. Yen sampun. Sumyung ambreng Kati darunaning kaswase haneng marago memalakung Risang gondo mastran poco leng-leng lalu mangulati Soroyo mangrangsang bayak Soryo mangrangsang bayak Bumyo samoro Amoro bayampo Nuwun sewu Yai Prabu Duryudana Bapak Prabu atus pundi Karna Basusena Pripun kok Prabu? Aku Karna Yai Prabu Duryudana kuwi padha-padha mantune Ratu Mandaraka Kanjeng Rama Prabu saya. Najan to beda, najan to wong liya ning wis dadi keluarga. Yen eneng perkara kaya ngene iki Baladewa gedhe cilik ya melu katutan. Nuwun sewu Yai Prabu Duryudana sampean dirasani wong sak jagat raya. dirasani kados pundi Bener negara Ngastina ki negara adikuwasa. Negara gedhe. Negara ning donya ki sing adikuwasa sing gedhe ki loro. Siji negara Ngastina, loro negara Wirata. Negara sing berbondo, berbandu. Berbondo sugih Raja Brana. Berbandu sugih Wadyabala. Niki mengke nuwun sewu. Nek panjenengan ngantos nutup ning gone belani Dewa Serani, anak Betari Durga. Gone bakal jangkah ngrubuhke negara Iranyo bumi. Niki mengke kriwikan dadi grojokan, gojekan dadi tangisan. Sebab napa? Yen dadi peperangan nganti negara Ngastina mbelani negara Tunggul Malaya, negara Iranyo bumi dibelani karo negara Wirata sing negara padha-padha gedene iki iso timbul perang donya sing angka 3. Ngerti ora? Hei, ngerti ora, Gan? Perang donya sing angka 3 perang gedhe badhe dumadi wonten jagat iki nganti negara Ngastina cawe-cawe mbelani negara Tunggul Malaya, Iranyo bumi dibelani karo Wirata. Niki mengke mbebayani iso gegerke jagat. akhiri Bapak Prabu Pripun? panjenengan menika kersa bantuhan kula menapa boten paduka menika sesepuh ingkang nglusuni pangandikane muring yang kuyung awak Duryudana. Senajan to kaya ngono pangandikane Koko Prabu namung ing mriki sing dadi ratu kula
Kula ora nyawang karo bumi kaya ngapa. Kula ora nyawang sing sugih iki negara ngendi wae. Ning kula kepengin nguasani jagat niki pamane kula gelem bloko kaya ngoten niku. Menungsa niku watake jagat niku saged diemperi nek iso. Isih sugih kurang sugih, isih mukti kurang mukti. Yen paduka takon kelawan kula, aku mbelani Duryudana apa ora? Nadyan to aku ra wangsulan, sampean wis iso ngira-ngira. Kira-kira Baladewa mbelani sampeyan napa mboten? Sing pinter, sing cerdas. Yen to ki nganti dadi perang gedhe, sing angka 3, sing dadi korban ora wurung wong cilik. Wong cilik kuwi nggone ndelik, lungguhe ana dingklik. Wekasane nek demo diculik, nek geger mati dhisik, penak para pejabat linggo sila tumpang karo dilati teman wanita. Ngerti ora? Masa arep muni tempek ya ora wani. Ora kok diteruske tempek. Pol-pole ya mung padha sing dingendikakno karo Koko Prabu Baladewa. Dadak Karna sing dipojoke ning ngarep. Kakang Narpati Karna Senopati wonten Grengstina yen ora gelem bantu ora apa-apa. Koko Prabu Baladewa ora kersa sampeyan tuwani kula ora apa-apa. Ngestina ora ana wong tuwek-tuwek ora apa-apa. Yai Duryudana, mangkariyen Yai Duryudana. Saya suwe kok saya nyuduk atine Basukarna nggih. Senajan to kula menteri pertahanan aning negara Ngastinapura iki. Nyuwun pangapunten, Yai Duryudana kula nyuwun pangapunten. Panjenengan badhe genti kelungguhane Basukarna wonten ing Ngastina. Arep digenti senopati liya ora patheken. Ora patheken tinimbang kula dikon ngombyongi marang wong kang angkara. Yai, aku mung kelingan karo sing sok diomongke Punakawan Bagong. Aku ora ngemis ning atiku miris. Curiga rasane kaya wis ana gantine Basukarna ning negara Ngastina. Ya, ora apa-apa. Kang mongko aku ijik tresno ijik sayang karo negara Ngastina lan Yayi Duryudana. Tresnaku ora bakal ilang ning nyuwun pangapunten. Fraksi ngawangga aning forum sidang paripurna. Dalu samangke kula walk saking forum persidangan dinten samanika. Masa borong Koko Prabu Baladewa ajeng terus belani napa ajeng mangkir saking persidangan ning kula tak walk lan rumiyin nyuwun pamit Yai. Mulai. Yai. Nuwun sewu parenga Duryudana matur wonten ngasane Yai Prabu. Duryudana becik ketitik ala ketara sing disi ala ing kono wahyuning bakal sirna. Pun kula badhe mboten badhe melu-melu lelampahan menika. Yen ana hukum karma sing tumiba aja sambat Baladewa. Marang Gun Malik. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marang nyuwun pamit. Yaya sinipi komatot paton ing ladi paton ing ladi Pramarkata marbapak kaya kembang Gorawari Dados pundi nggih kantun kula lan panjenengan telek kabeh. Kita enyeng kuyung jebul meneng-meneng di blok kereneng. Paman boten sronto ra sing manah kula ketapke Wadya Balagastina. Sabiyantu Ratu Tunggel Malaya. Oh nggih yen ngaten nyuwun pamit nggih. Nggih ati-ati Paman.